Ana kidung rumaksa ing wengi teka hayu luput bilahi luput bilahi kabeh jem setan datan puron paneluhan tan ana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput genia temahan tirta maling adoh tanono ngarah mring mami guna duduk pansirna wujuding donga tetula wong bagus kalawan tiang ayu pun bagus kusaini manjing kedaton apa kang cinipta dadi jagat sumilah kala sumingkir teguh rahayu selamat hawit kersaning Gusti sirullah datullah sifatullah Gusti haberkai nampi tresnani mura keng Rama lan ibu wong bagus lawan wong ayu tresna kang sajoga ati kang nyawiji sapoto kang mukti sabaya ing tresna sabaya mukti sabaya pati janji prasetya kalimah sada ya kalimat syahadat sembodo ingkang Rama hamondongi ingkang sunu kekalih ingkang ibu tut wingking tumuju wonten ing palenggahan panjangka mulya wis dumugi palenggahan ingkang senedya sigra temanten sarimbit kalenggahaken wonten ing sasana panjangka mulya Sahya Purlamu kakung sarta putri ingkang sinedahan ketimngal sampun Sri temanten sarimbit saha bapa ibu lan besan kinasih lenggah wonten ing sasana pahargyan inggih sasana edi wonten ing pakrobongan ing mangke dugi kalajengaken tata cara ingkang salajengipun nuninggih atur sungkem pangabekten dumateng Rama lan ibu temanten sarimbit dene ing mangke
saksampunipun kepareng badhe wonten tata cara tumplak kunjen lan ugi nyebar udik-udik. Pramila katur dumateng Ibu Asri, Ibu Pangrengga busana mijil saking Gagak Sipat keparenga hamratitesaken menggah lampahing tata cara tumplak kunjen saha pangabekten. Nuwun Mbak Ayu, monggo kinarya hanyarengi tata cara tumplak kunjen menika kepareng badhe kaaturaken rerepan dandang gula banjet. Sumangga. Wonten ing tata cara tumplak kunjen menika inggih awit bapa Kamidi sekalian ibu anggenipun sampun purna kagungan kersa inggih mantokaken para putra putrinipun. Pramila katur dhateng putra putrinipun wiwit saking Ibu Ningsih, Ibu Listianingsih, Bapak Sulaiman, Bapak Pujohari, Ibu Sus Nursanti, Ibu Kis Nasih, Bapak Bambang, lan ingkang pungkasan nunggih Bagus Kusaini saha Nurul Hasanah. Monggo kawiwitan saking Ibu Sulistianingsih paring pangabekten dhateng Ibu saha Bapa. Rama Ibu ingkang kula bekteni, ingkang kula tresnani, wanci menika para putra wayah sedaya sami sowan wonten ngarsanipun Rama Ibu ingkang sakti kepareng badhe nyuwun donga pamuji saking Rama Ibu. Rama Ibu ingkang tansah mugia tansah pinaringan rahayu wilujeng dirgayaswa lan sukorna. Para putra ngaturaken sungkem ingkang linangkung agunging panuwun awit Bapa lan Ibu, Rama lan Ibu anggenipun sampun kepareng hanggula wentah ngantos ing akhir dewasanipun sami hangentasaken lan sampun purna anggenipun palakrama. Sedaya kala wau awit pangorbanan saha perjuanganipun Rama Ibu hananging para putra rumaos dereng saged atur pisungsung pinangka piwales ingkang ndamel
renaning panggalih kepara tasih asring damel repoting bapa tuwin ibu. Monggo kalajengaken dadi ati den ingkang menika sedaya putra wayah hamung sumarah cumadong sewelasipun Rama tuwin ibu mugi keparenga paring pangapunten lan para putra wayah tasih nyuwun panggulawentahipun renang panggalih Rama lan ibu tuwin kersa paring donga pangestu mugia anggen kula sami bebrayan wonten ing madyaning masyarakat agung tansah pinaringana rahayu wilujeng saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung.